Oh.
Sugeng dalu diajeng. Ja, sugeng dalu Kang Mas Tejo. Ana paribasan. Paribasane kados pundi Kang Mas? Lho ana paribasan, suwe ora jamu, jamu pisan. Jamu pisan. Jamu pisan. Yo, jamu pisan godhong-godhong. Jamu pisan godhong-godhong. Nek godhong-godhong campur, suwe ora jamu, jamu pisan godhong-godhong. Nah, suwe ora ketemu, ketemusan tetep nonong. Wikin ya ayo kawan bayi kok ya mas. Kelebihan, kelebihan. Cenang tenang, kamu walaupun nonong jangan sakit hati. Orang mas. Kata pepatah Jawa atau menurut pemahaman Jawa, Ripon. Wong wadon sing baduin nonong itu biasanya penyayang. Tepuk tangan dong. Gitu. Sing nanang terutama ya, dadi keduhi ra konangan. Aku tuh kalau melihat Rika misalnya dari samping, dari samping coba. Dari samping mas. Ibarat bintang film Meriam Bellina. Dari samping, belakang, dari belakang? Dari belakang, mas. Paling ora yuk, Lydia Kandau. Lydia Kandau. Dari depan, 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 depan. Depan, mas. Mesti kayak apa itu, mas? Kayak sok imah. Dari atas, coba. Dari atas, mas. Wow, dari atas ibarat kata kayak Lady Diana. Sekon duwur ke Lady Diana. Sekon duwur, Lady Diana. Nek sekon ngisor. Kepiye, kepiye. Sekon duwur, sekon duwur Lady ngarep Diana. Mau Lydia Kandu, ngarep duwur Lady Diana. Terus, ngisor mas. Bruwet. Lo kan peteng, peteng lele nonton ini harus pas peteng dati ora ketok gitu lo. Sesok aku nek ketemu kalau sampeyan nanti-nanti kene iki sangu senter. Jadi main padang nek yo. Perlu tak ganduli Petromak mas. Pulau, pulau wis penjaku. Iya deh. Marah sliramu ojo dadi